Oh. Pira to, enggak raya apa itu? 100.000 gare pen sehat. Penteng. Ya Allah, ngaceng lho kok cekel. Nyekel aja ngono to. Ya. Ini pesanannya Pak Dul di depan masih ada. Peci nyo. Ci. Kaji. Peci cari golek madu nyo. Madu apa iki, Mas? Madu hitam, Ci. Ora enek, Ci. Langka iki, Ci. Nggih kesehatan, Ci. Golek sehat kan anune teng. Sehat iki. Oh, sehat awakmu, uteke sing lara. Utekmu sing lara iki, Ci. Ayo. Ayo bayar 100. Uteke sing loro. Foto karo aku. Masuk piye? Enggak awakku lu sehat, uteke sing lara ta wis. Ayo 100. Loh, nyang oleh. Gak oleh. Tawone galak ngentupan. Tenan dadi mesakne sing ngunduh. Bakule sing galak. Iya. Terima kasih Kak Jidul, Bos Wortel.